Nah, itu. Kene mbak setan kok dideni. Kagak apa-apane, Bos. Mosok toh. Deng. Lah apa ke capilan iki? Urung potong Bos lali iki, Mang. Salon cak pare tau bengi ora buka. Apa ya enek to, Bos? Tuyul capilan iki. Lho, modern ya. Loh, siapa kuwi? Loh, Ketok, ada tuyul lah, Tri. Tapi kok bengok-bengok, Di? Lho ya awake dhewe iki. Lah mosok ada ketok dul. Lah mangkate kuwi. Kuwi kok dompet lho. Ngono. siapa iki? Tuyul Bu. Guyung. Lapa kowe rene? Niku rencanane badhe nyolong. Ki apa nyolong? Golek kerjaan sing halal. Walah Bu, kok sing halal, wong sing harum ki lho angel. Pemane sing halal itu di. Nyala kai, ndang mulai. Gak usah ngriwuy omah kene. Boten, Bu, boten. Pun, usah. Kowe kok goblok Ram to? Kowe duit ra gelem lho. Ya kere, Bos. Lah nyapa? Ya harga diri, Bos, wong ade krono nyolong kok dikeki. Setan! Iya aku udah. Lah, tolong. Gagal mana son iki gagal mana iki. Harga diri, Bos, adewe kulino nyolong. Ya kere to aku dikeki. Ya ngono kuwi rek dikuwehi rejeki ya ditampani to. Ya. Lah lek kowe gelem dikeki ya pensiun ae dadi tuyul. Dadi amen ngono. Ngene aku terusan. Lah awak dino iki gak setor lho ya. Engko bengi kok lemik, Bos. Kowe gelem ta ngemik sapi? Kere aku ndenane ngemis sampe diselenet cangkem kowe. Lah iya. Yo leren sik kene. Yo, Karo kene. dipikir, sampe pikir. Bos, kail. Pot kail. Kok pot di? Pot. Oh, pot apa? Pocong lho. Potong keplak ta? Deng. Pat-pot, mbok kira jenengku kenal pot ah. Lah cangkemmu koyo kenal pot Bos. Lambemu tonyo cangkemmu. Awet kok tonyo. Nyo. Tak kapokmu ya. Ya. Lah kuwi lho dadi apa dino iki? Dene wong aku ki mau. Lah ya maca apa? Iki to macake yo, iki to pocong iki lho. Lah ora mencolot. Di, masuk pocong ngene. Congos iku jenenge. Congos. Nyo. Ora mencolot apa kena asam urat ya? Mas. Ki mang ngedoli oleh sapa? Ngedol. Heeh. Ngedoli cangkemmu. Pocong iki lho ngedoli apa? Mbok kira bakul sempol lah aku ngedoli lho. Piye? Kowe ngedeni wong berhasil ora? Berhasil apane ngedeni arek cilik-cilik kan tonyo ni aku. Halo Mbak Guru. Kene yo. Tolongin aku. Posisi di mana? Ya tak serang kok. Oke, siap. Cepat. Mbak Guru telepon. Ayo. Ayo, Ci. Loh.
Lho, nanti arek. Hei, blok. Kowe lho, gak iso ngilangi. Aku mau mencol-mencol gak iso ilang kan mau. Lah kowe gendruwo model apa kowe? Pocong goblok. Ayo. Ayo, malah. Ayo. Sorry Pak Guru. Rada telat. Nah, dia jentani ket mau kok. Gara-gara congos iku mau. Tongos apa? Pocong brongos. Jadi, Iki guru. Bocah nang iki, Mbah. iki orang aku sih. Iki mana ada? Pocong kok ngomong. Ngomong ae. Memang tenaga hilang iso asine. Jere guru. Memang tenaga le. Kok celana? Oh walah. Was, awas. Gedeng. Emang ngono iki lho, tangen aku. Sikilku ditaleni. Mulai kesayangan ke bapak iki. Ya bener Pak Guru. Ora iso tangi dhewe tau aku. Setan dadi wong repot no ae. Bocah ganteng kok setan ngene kok cio-cio. Aduh. Aduh. Ayo wae wangi. Male. Sikilku. Dasune. Gedeng. Sikilku iku ning dhuwur. Male kowe. Ini murid telu dibabe ket mau ora moro-moro nyapu aja nih. Lah iki lho guru. Kudune yo ngilang guru ngene. Tling ngono guru. Cara udah kabeh wis dewek. Tuwapuk kabeh jenenge murid wong rukun nang Ram. Hele, Mbak. iki mau awakmu wis ngedani wong burung. Wes, Mbak. Berhasil apa ora? Gagal aku, Mbak. Gagal. Iya. Ilmu sing tak kene awakmu gagal. Gagal, Mbak. Lah piye to tak dene ngene? Lah kok aku ditonyoni sampe geblek gak iso tangi aku, Mbak. Ditonyoni kowe? Iya, ditonyoni lho. Denekmu ngedani piye ya jare? Ngene. Oh, lah raimu gilane ora medeni, Bos. Oke. Oh, tak kowe iki murid kesayangan kudune ora ngisi-ngisini aku le. Ngedeni wong kudu wedi kok iso ora wedi iki piye to kowe iki? Wah, jenenge wong ngene iki gak ngerti, Mbah. Kowe perlu sinau makna jare piye nek ngedeni jare? Wah, dur, nada C. Kowe iki pocong duduk kirek kok guguk piye to kowe? Pocong guguk. Lah mau jarene nek nada C ini, C Mbak. nada C dhuwur duduk T guguk ngono kuwi. Ndang piye, Caca? Terusno sik tak dikasih. Mbak Guru dipedhek kene. Aku tak koe ilmu. Apa Pak Guru? Piye ki mung dina iki mau nek mau latihan nyolong kasil apa ora? Konangan, Mbak. Konangan. Duh piye to iso konangan ki? Bayangno to, Mbak. Wong duwe dhuwit lho mbek wong malah gak gelem, Mbak. Sing kowe sapa? Yo wonge. Sing duwe? Heeh, terus terang amalan. Lah dhewe harga diri Dul. Yo kere aku dikeki wong kene kulino nyolong kok. Wong duwe iki kudune gelem gak nampa tok ae kok. Kowe ya bener kowe ya. Lah kowe kakek cangkem ora trimo ta? Yo gitu lah wong rugi. Lah geger piye ning kene? Yo. Ayo. Tato apa kabeh. Oh, mutet loro kok geger ae kowe. Ngono ndang jaluk oleh juragan. Gagal terus latihan nyolong ora tau kasil njaluk oleh juragan. Golekno nganu, Mbak. Golekno juragan aku. Yo sing sekirane setorane ringan. Sing awakmu njaluk model piye? Harian, mingguan, bulanan? Sing harian Bos, ben iso ngemiki ben dina. Harian. Heeh. Ayo saiki bayarane. Kowe model piye awakmu? Kaya ning pabrik ngono, Mbak.
pabrik model outsourcing gelem ta weh? Gelem, Bah. Ya nek anu niku sik. Tak golekne juragan kuwi tapi nyambut gawe kudu sregep le. Lho lek nyambut gawe ku segep. Kan ndelok mie. Oh, ya penting kowe nyambut gawe sregep tak golekne juragan iki wong iki penakan ki awean ki yan. Wis pokoke melok wong iki mesti penak we. Tak belene sik ya. Nomornya ganti. Halo Kang, halo. Iki aku nduwo. Walah kowe coba. Iki aku duwe anak loro iki. Mbok menawa sampean butuh karyawan iki ready Kang. Segep ora percaya. Rasa kuatir Kang. Bocah sregep Kang. Kuat tahan lama. Iya Kang, dijamin puas Kang. Oke, wis ngomah iki tak transfer Kang. Tapi reken niku ganti iki. Nang BCS. Apa iku BCS? Walah kuwi lho Bang Setra Setan. Oh. Gemblong. Ya wis. Suwun ya. Beres sip. Wis ndang kon rene ya. Lele, masalah juragan deh wis. Nah, oke, sip. Ngono. Langsung. Kowe pokoke nyambut gawe sing sregep lho ya. Beres. Nyambut gawe. Oh ngisi-ngisini gulune kowe. Oh, ora. Kene nyambut gawe penggalos kowe. Nah, iki alamate Paranono. Wong ning TKP iki. Wis nang budal. Apa iki? Bisa maca apa ora? Hah. Iki alamate. Kok buruk, Mbah? Motong. Sing sregep nyambut gawe le. Beres. Pokok jelas, Mbah. Dah. Ayo, Ti. Oke. Wis jelas mimik Ti iki. Mimik iki. Lah iya, Bos. Adewe kok dadi tuyul dikongkon nyambut gawe ngene iki. Lah iya, Bro. Piye iki terusan? Ayo nyambut gawe sregep ngomong kadung dikontrak barang nyambut gawe omong tok. Tak telone polisi setan kapeng. Ayo cepat. Nggih.